Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi Tanah Yaya Napak bersama kita Solikin. Solikin saya. Oke lah ngapak. Oke lah ngapak. Kue tak teko i. Sedino iki rewel lain nyapo to. Nyapo. Nyapo, nangis saya nyapo. Solikin itu. Hah? Udah tuh, ingat cinta anak tuh. Gak enak opo, Tuh, ingat cinta ibu ini jalan. Allah, buh, omong apa? Omong apa artinya? Buh. Artinya, ayo terjemahkan. Gak ngerti aku, guys, omong apa, guys? Ayah, nakal. Gak iso ngomong. Bite nih, tak bite nih. Iki toh, tersangka kita ini. Aja toh kak. Oh, Solikin kuwi marah karo ayah. Iya, saya tau ngomong iya. Ora. Lah terus sopo? Japomu. Oh. Gak pareng, guys. Oke, guys. Iki Solikin rewele apa njaluk diade ni? Njaluk adik. Iya. Hah? Di adik Tara. Ya, apakah Anda siap punya anak lagi? Ini jangan adik cewek. Yo, gak apa-apa. Gak apa-apa, nanti adik. Kau kok ke panti asuhan ya? Nggak apa-apa. Yo, ndang kono to. Lepas itu. Berarti kelami jalo adik nih. Astagfirullahaladzim. Solikin ke panti asuhan ya. Ya Allah. Ternyata Solikin jadi jolo adik. Ya ampun. Kok nurutin netizen toh? Iya toh, sering dianu toh ya. Solikin kuwi rewel jolo adik. Ternyata kok yus mau rejo we. Lah terus lah ngurus iki piye bocah rewel satu. Kayaknya sih ngomong ki piye, guys. Perlu iki tukang momong sapa sing gelem momong. Masa Solikin njaluk adik. Lah engko nek duwe adik sing momong Solikin terus sapa? Pusing aku. Lah kowe sapa sing ngomong? Ya aku tau ngomong. Oh, kek muni ge. Jere aku sing momong, tenan. Solikin nantang, guys. Jere kok duwe adik. Kok sing momong aku ngono wi ge lho. Nantang pokoke. Nantang. Wani apa ora? Wani to. Mosok kan? Tenan kan? Tenan. Iku awakmu anget ya dolanan sing ora-ora lho ya. Tatoki Mas. Lah, maksud dolanan ngene iki jijik. Aku nak mama-mama. Awakmu anget nek iso, mau aku. Ono, mosok ndang ngobrol ae. Kowe pin ya lo adik-adik cewek. Heeh. Adik pin nek cewek kuwi gak asik. Jenenge sapa? Jenenge Wiwi. Kowe kan Solikin. Wiwi. Kowe kan Solikin. Lah terus adike sapa? Adike Solikin namane. Lah engko Solikin kabeh ya rasik. Wis salah ngono lho. Sing liyane. Adik Pano namane. Lho kok Pano? Pano wis enek kok. Pano wi idupe. Hah? Pano wi idupe. Idupe piye to maksud? Idupe wi aneh. Omong apa? Ono lho mah aku. Cici aku enggak usah masuk PM dia. Tapi aku dolane sing ora-ora ngono kuwi lho. Oke guys, lanjut lagi nanti ngobrol lucu. Oke guys, cerita. Gawe ke? Hati-hati cerita malam. Ora jare adik. Adik cewek. Cewek. Pas awake wis guyu. Iya masih mami lagi guyu. Jelas. Iya jalan ade ini nih. Coba. Proseskan mau. Proseskan. Tidak baca berita sih jalan ade cerita tidak kayak apa. Nyala no kak. Jat. Proses. Proses. Jalur adik kok cewek, ini ya rasik ya mas? Iya. Oh, kok cewek? Bucah ini biar di jalan. Tawa, tawa, tawa. Rumah sana penak ini. Rumah sana penak mbak. Oh, penak, menle.
omong. Sing di anak kembar ya Deni, Deni gak ono. Penak orang Mas Deni di anak kembar, nah, cara ngomongnya sing ribet. Tenan perawatane lho ngurusi cah kembar. Siji loro, ngene siji panas, ngene siji melok-melok. Iya to. Lagi cah iki loro iki lho kaya cah kembar dian gentenan. Lha iki genten iki pileke maune kae. Ah lah. Kok ngono ku pengen kembar. Yuk panas yo panas. Eh. Sopo ngono motor dak terus. Kaya Upin Ipin. Sing iki maksud sing ketelu cewek meneh. Eh mbahmu nangis loh kabeh-kabeh. Eh, kok ora jawab. Fotone edok kabeh, anake wedok kabeh loh, Mas. Oh iya. Tunggalanku loh 4 cewek semua. Si nomor 2 disimpen. Pak, ayo disimpen. Gak ono si tok. Mbak Yuku persis berat sing sing bojone Masku Nurwaluyo iku nomor 1, sing nomor 2 sing gak ono aku nomor 3. Sing nomor 4 sek kerja. Ini anu kabeh. Yo. Iya. Di Cilacap. Enggak Purwokerto no. Purwokerto ae. Cilacap kaduan to, Mas. Nek Cilacap Mas Adi. Mas Adi ke Cilacap. Daerah Wangon. Aku yo ken anu kok Mas ya. Waluyo iku yo akeh dulurane yang Wangon. Ngapak e. Oke, piye ngomong ngapak sek? Apa ya ngapak? Mbah Mbah Nari, halo. Mbah Putih. Mulai kumat. Putih aku nang ngonten kadang ngak-ngi es. Lho iki ngak-ngi nguk-ngi ngok. Tapi karena nak saiki ngonten lancar e. Oh iya, iku nek wis kadung apa? Atine loro ati terus ora gelem lho, Mas. Nek atine lagi ladang seneng, oke, lancar terus cah kuwi. Pokoke. Iya. Ki sebelah kono lagi diapakan Mas HP? Ora ngger ta kok. Mak. Oh, ro. Ih gila nih. Iso mak iya. Iso kono. Kena tembok, tembok itu gesteh. Yo tanam wedak. Iki kan bar di anu, diapakno kan masuki ngong-ngong ngendengi kae. Diamplas kabeh lho. Putih-putih kabeh. Kok bar diamplas dicet ta, Mas? Lene nek dicet ketek Mas. Kalau Mas dicet. Apa? Kalau Mas dicet. Apa adanya tembok. Kok keren ngono berarti ya? Nek ibarat ya. Kaya iki nek semene dikeki ngono kuwi apik. Nah aku naksir iki lho, bentuke iki lho. Niki lho. Ah, merah-merah lho. Bata espos. Oh iya, tapi larang. Keren ya. Pak Ayi. Pak Aris nang ndi wonge? Tapi apa? Ledi iki Pak Imam. Pak Imam. Kae Mas Apip. Apip. Kayak apa jane? Wonge lagi sholat. Oh, kita wonge lagi anu kok ya. Kayak wonge kerja ya. Enggak jodoh wonge iki. Ora kerja jare. Eh, banyune kok nambah meh ya kete. Kena nang jalan. Kena udan masa nambah. Lah terus. Marai adine. Ngarep rono. Ayo, kono marai. Gak boleh kelok. Pitek emak saya semuter ya kelok. Muter lah pitek. Aku kan mau usah kayu. Lo lagi kerja lah. Baru soi. Mah, putih kabe lo lah. Temboknya. Ya, gimana itu? Mudun ini saya di anu. Gak olah yang ini lo. Sing anyar iki yo, ki anyar, anyar, ki anyar, anyar. Ika ini mau ngapur ya. Ois. Tak ajar, caloran. Ki gak olah. Oh, nayu ngamu malah kaya mak damis, bengok-bengok. Olah. Mpu tak kok kaya kok, Pak Imam. Oleh. Oleh lho. Kan udut. Dadang. Padune ro banyu.
Cemplung kuwi kok. Ya. Dikei dalan banyu cilik ya. Keren. Heh, gluduk aja ning nggon andinge ngono kuwi. Hah? Nek gluduk aja ning andinge banyu-banyune cepet. Nyambar tau. Ya iyalah ini dikandani. Hah? Enggak. Enggak. Omongane sepelo njaluk adik. Aduh. Iya to iki. Upah satu. Ceritane kok njaluk oda adik ki yo apa. Hah? Bisa. Masuki enak. Omongane pelo njaluk adik. Gampang lah. Gampang lah jere. Waktunya konsentrasi lah. Lah ya, kita pitik iki lho Gusan. Sah. Sah. Mau munggah ning kompor. Nggih. Pitik ayame mak sih munggah ning komporku. Endi? Iku mau gawe mlayu. Bar kok komporan jalu dimasak. Tenan kok. Tak kira Mas Didi mangan kemlunting be pitik. Enggak boleh. Jadi Pak, dulu guys. Wah, atap rumahku. Itu rumahku sih. Ini guri kan. Oh my mbah. Ilo guys, atap rumah yang ditempati Pak Tukang Bedo Glorut. Ora blara to. Ono sing gelo ketok anu, guru-guru kucing. Kucinge gelut. Yo. Pop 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 pop. Tanganmu iso. Tangan iso sak nang jero. Iso. Aloha. Piela. Aloha. Kita sedang apa kita? Sedang di atas guys. Banyune kali ketok. Oke. Oke guys. Cukup cerita hari ini. Ki ceritane pengen aku isolikin cukmalku rewel wae. Pokoke tonton terus videoku ya, guys. Terima kasih untuk sobat ngapakku, terima kasih untuk besti-bestiku, terima kasih ya bagi yang baru menonton ya, guys. Baru mensubscribe-nya Sairah Ngapak, terima kasih. Yang ben nonton yo, makasih. Oke. Salam sejahtera untuk semuanya. Terima kasih untuk yang menonton. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.